Ki biasane nek protokole kok ya renek. Jadi tak enten-enteni ya. Ah iya. Niki kula dereng dibocori lakone napa dereng niki. Oh iya. Saestu. Mengki kula bocori. Ha nggih. Iki Kang Tukimin ning dilakone apa nganti radong. Ha nggih. Matur nuwun. Biasane diprotokoli kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para tamu wonten ing Boroyogung ingkang kula bekteni kasepuhan sesepuh pepunden sepuh satuhu ngapurancang ingkang kula sungkemi. Saderengipun monggo kanthi andhaping panggalih ngaturaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Parandene dalu kapiji kula lan panjenengan sami saged pepagihan sapet jagung kanthi sehat walafiat. Sagung para tamu ingkang kula bekteni nuninggi kula pinangka sulih saking ingkang hamengku gati nuninggi Kang Mas Tukimin dalu kapiji nuninggi ngatur rawuh panjenengan sami wekting gati nuninggi Kang Mas Tukimin mantokaken Kang Rayi hamangku Kang Rayi panggih kala wau siang parandene panjenenganipun Kang Mas Tukimin wonten ing dalu kapiji nggih mboten tido-tido nyembadani nggih ngaturaken wilujeng rawuh dumateng sagung para tamu sekecak kelelenggan kanthi sak sekecaning panggalih lan jumenaing manah kalian panjenenganipun ingkang kinabekten Kang Mas Tukimin angaturaken monggo pun rahapi daharan kalian unjukan ingkang sampun alumati saking Pramulati Sinoman Sinowati. Pancen kasembadan wiwit siang kelenengan munggah jam 8 medhuk jam 5. Dalu kapiji cucalan sedalu natas kanthi kidalang nuwun sewu Kang Mas menika Pak Dalang stres Kang Mas Narso ugi mangke wonten kidalang alit lakone napa Kang Mas dereng enten bocoran saestu nggih Pak Lurah menika lampanipun tunduk kalian hajatipun Rok Mas Tukimin menika rabinipun wis sanggeni alhamdulillah menika kanthi mendhet alakon rabinipun wisanggeni jumbuh kalian Mbah Wiro anggere metune wisanggeni terus ulalah melu kerot saking para tamu ingkang kula bekteni mugi-mugi kasembatan Kang Mas Tukimin mugi sedaya lancar wonten dalu menika sedalu natas matur nuwun sanget Kang Mas Tukimin kerawan panjenengan ugi matur nuwun dumateng tangga tepalihipun iguh bertekelipun wiwit siang dumugi dalu sedalu natas ugi Pramulati Sinoman Sinowati ugi tatempu dumateng Pak Dalang Kang Mas stres matur nuwun pangrawite sak kumplitane ugi podio syuting GMT kok ngendi Mas saking Jamus wah loran kabeh sonipun broiler radione Dika WE Sringin muntruk donga kula nggih mugi-mugi putra pinanganten sarimbit ingkang sampun kawisuda kala wau siang nemau keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin teka kang jinangka tepah bagya mulya dumugi ing gisi ingkang pinuju ing mangke kula kinten sekap Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
yaksa gura risedeng nalendra yaksa halaku kang mawali ingkang gambira marang ngises siang metu Prabu Hangises siang metu Prabu mrih jurnaning lawan mrih turnaning lawan mengko patih ayaksa dewa lan kowe bocah katemenggungan nggih cemadong dawuh sinuwun mijil patang abdi paduka ing patosan pun yaksa dewa cemadong dawuh semono kowe bocah katemenggungan prayoga no lungguh ngono iki sinuwun sampun boten kirang prayogi cemadong dawuh ngaturaken pangabekti nggih kunjuk ya tak tampa sawise sadurunge tokok karo kowe mbelung prayoga no lungguhmu weh sampun boten kurang prayogi ngaturaken pangabekti nggih kunjuk ya tak tampa sawise sadurunge belung prayoga no anggon lungguh nggih curakane sampun mboten kirang prayogi bos lenggah teng mriki pun ket wau lho kula pun ket wau pun entuk wedang pun entuk snack ketahe snacke wah kokne lepek dhewe kowe nggih lho aku wis kadek mau ning kene kok nunggu kok ora anyak-anyak iki ngopo aku ning mburi arep kletak-kletik ayo urung acarane lagi disusun lagi disusun Mas Tukimin iki nek ngusun iki dadakan iya pokok karo milung lan kowe patih yaksa dewa dene iki tak kumpulake ana jroning praja ing Simbar Manyura kene ingsun Prabu Kalawardhati dina iki ngenengake pasewakan sing dirembuk ora ana liya kejaba dina iki pagebluking praja ing Simbar Manyura kene teh praja ing Simbar Manyura ketaman pagebluk Mayanggara wis pirang-pirang candra akeh lelara akeh bebaya nanging aku antarane Madyaratri ingkang kawuri nampa wangsiting Jawata nggih nggih wangsit punapa sinuwun praja ing Simbar Manyura kene bisa pulih satemah jati satemah nirmala yen aku bisa duwe garwa prameswari teh makaten sinuwun ya pancen ngono aku ki senadyan ngene ya jejaka durung duwe prameswari Kang Tegok iya lung ijek Joko ta Pak iki Kang sinuwun ijek Joko ya mung Joko ning wong ratu ya biasa iki urung duwe prameswari lah lajeng pripun sinuwun lah terus aku entuk wangsiting Jawata projeng Simbar Manyura bisa walaya satemah jati satemah nirmala yen aku bisa nggarwa ya kuwi putring Rewantaka atmajane Sang Begawan Jayeng Sabda kang sesilih endang jati resmi teh mongko kuwi panggonane ning tanah Jawa kula nitih direkayu digoleki ana ngendi papan durung endang jati resmi ingkang dina iki bakal tak jatuh krama tak mulyakake
bakal tak dadake prameswari ning Projeng Simbar Manyura kene di. Mekaten sinuwun iya. Menawi padukun daratur kula. Iki menika tanah Jawi menika danyangipun Kyai Urah Semar menika kabar ingkang kawula tampi. Lah Kyai Urah Semar menika caket kalian Abdi Paduka Tejo Mantri menika. Ngono teh. Lho nggih sinuwun. Pokok lan kowe mbelu. Wonten timbang ingkang pandika. Lan kowe mbelu. Nggih, dawuh dalem. Iki aku arep lumaku marang tanah Jawa iki kepiye? Aku bakal ngupat dendang jati resmi kok. Ah nggih mboten napa-napa. Sinuwun, piye kok? Endang jati resmi menika wanudya Kang Sulistya Warni. Ya, wanudya Kang Sulistya Warna. Ibarat ngalahake widodari ing kayangan senadyan kuwi mung bocah gunung paribasane. Putraning pendhita Sang Begawan Jayeng Sabdo. Lung, piye Kang? Jane iki lak ya wis eneng jodhone dhewe-dhewe to lho. Jodhone piye? Upamane raseksa kuwi ya karo raseksi. Bambang kuwi karo Endang, Satriya karo Putri. Dewa karo Dewi, Bathara karo Bedari. Ah iya, jane ngono jane. Buta arep entuk manudya Sulistya Warna iku ya gelem apa ora? Ya iki mau to, Kang. Widodara karo widodari, ya satriya karo putri. Lah nek yoga bojone apa, Kang? Yoga. Nek yoga ngono bojone sinden. Ah, kapieng. Lah nek kapieng kok tak golek yang klumpit ngono. Yoga karo mbok golek yang klumpit. Nggone Pak Kasta pirang-pirang kok tak entukke. Sing gampang iki apa sing ngegong ae kok tak entukne kono siji-siji. Ha 20 gelem e. Kaya ning 20. Gok, ojo ndawuh. Piye kok wong tanah Jawa iki mengko kira-kira akeh rubedane apa ora? Wah, kathah. Endang Jati Resmi menawi kula mireng pekabaranipun kathah sanget ingkang ngayunaken. Kathah sanget ingkang ngayunaken. Nggih, kathah sanget ingkang ngayunaken sinuwun. Pramila ingkang atos-atos kemawon. Wong Pandhawa iki apa sekti Mandraguna. Wo, pun elok niku wong tanah Jawa utamane Pandhawa niku pun wah. Mboten Pandhawa ngomongaken Pandhawa menika pinter-pinter negari menika sedaya sekti Mandraguna sinuwun. Wis senadyan ngono, aku ora bakal tindrim senadyan Endang Jati Resmi sing gayuh wong pirang-pirang tetep bakal tak kuwi aku bakal lumangat marang pertapaning Rewantaka. Rawe-rawe tak lantas malang-malang tak putunggong. Ampun nderek kemawon niku ngaten. Nggih, pun nderek kemawon. Wis teh ayo berungkat timbul. Yang pertapan ing Rewantaka aja laliwat Dyaba Nraca kabeh ketapro nggih ngestaken dompet duka monggo Parmadal Wasilan sinuwun.
Wah. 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 Iya. Digoceki. Rasain yo. Lulus mbokmu. Wah. Woi, woi. Wah. Wah, iya. Lulus, Bos. Lulus. Lulus. Ini gampang wae. Do metu yo. Jim setan priprayangan yo. Kenalke wae jenengku Otek. Jenengku Otek. Ayo. Ayo cah do metu golek uang makan. Ayo. Lele pah. Pakan aku iwak entah. Leku nemangan ing mah kulon.
Ngenteni Lek. Lek otik. Lek otik. Ayo domino Lek. Wes saiki jek gelem main apa ora Lek? Lek. Duen sembah nireng ulun kapur bori sang murbeng ret sahananing kang nikanang sihing wadung maweh buka sawegung yang kanang pamudeng sun Mm.
Kumeting tias boyoto catuk rami Om Suhartata pitanahan ing negari pundi ta ingkang kaekwati dasa Purwa. Eka sajajar jilinuwih dasa 10 Purwa kawitan. Sadher kathah titahing dewa kang kasunganing akasa sinangga ing Pertiwi. Kapiting samudra kathah kang samehang nggana laras. Ananging tatan kadil peti negari Ngastina ya ing Cahaya inggih sinebat praja ing Liman Benawi. Pramila nastan praja ing Ngastina duwing winiasanira Sang Prabu Hasti Murti. Cahaya dumadi saking kedatonira Sang Begawan Cahaya Liman Benawi. Negari kang ginupiting samudra. Dasar negara Pancang Punjung Pasir Bukit Kemah Ripah Loh Jinawi karo Tata Turharjo. Panjang pangucape punjung luhur kawi bawani pasir samudra pangukir gunung. Meratan hadap teng negari ing Ngastina ngungkuraken pagunungan angen-angen Benawi saha Hamengku Bandar Regung. Pedhogen kang mura gawe menggah sinten ingkang sampun jumeneng wonten ing mriku ora kaya juluk Sri Maharaja Prabu Suyudana ya Prabanom Jaka Pitana Sri Bupati Kurupati ya Maharaja Kendari Suta. Prabu Suyudana suyud marang kepinggil dana marang paweweh lirik agung danane marang para kawula yang dasih. Prabu Anom Jaka Pitana Wicejaka anggenira ngasta pusaraning adil Sri Bupati Kurupati. Eka pangke Sang Prabu ngratoni dharahing Kurawa. Maharaja Kendari Sutatmaja saking Sang Dewi Kendari. Tedhaera nampi wiswanipun kemaman ingkang mamaning kepantosan poso jenar. Rakyana Patih Harya Sengkudaya Trigantal Patih Yaswela Putra. Ugi nampi rawuh ira pujangga ing negari ing Ngastina pendhita ing Sokalima ing saka paca nyaparat Reksi Dahyang Durna Yaksi Kumbayana ya Baratwaja Putra. Pandhita putus saliring reh Sekti Wandra Guna Prawira Jaya ngajurit. Ugi nampi rawuh ira kang raka ing Kadipaten Ngawangga Sang Narpati Basukarna ya Suryatmaja Satra Dranyak pasmane karenggo ing busana Sekti Mandra Guna Prawira Jaya ngajurit. Pukasaning pasebat satring Cindhi Kembang Raden Kartomarma miwah andher paswaning Pradyabala ndludak dumugi tata krambat kalamun Cinandra saking Mandrawa pangkadyan Ndayogna pancak pagel ngalur-alur ing negari Ngastina.
Sanggening para mantri Bupati Purnayakaning Praja. Ingkang ari kalenggan menika samya siba wonten setunggal negari ing Astina Labet ing ngri kalenggan menika lebet negari ing sedaya ngawontenaken Pasewakan Agung. Kinarubyuk sanggening para Wadyabala mantri Bupati Nayakaning Praja. Miwah sanggening para Wadyabala sedaya samya sowan siba wonten ngalor-aloring negari ing Astina Pramila teka mangkono wijiling pangandika ingkang dereng nyawya sing lisa. Astina Maha Prabu Suyudana Sring Astina Maha Prabu Duryudana ten kepareng kene Om
den kepareng kene Sikra Harya Sena Jog mring dahyang turna Saksana mengenjali babu siwayeng ulun Jagat ora cakat pramutita nurengge topo-opo. Papa penebaning sukaliwa dereng sawetawis dangu sarawa paduka wonten setinggil. Nagaring Astina putra paduka ngaturaken perbagi wana krami. Mawat watu kunjuk teka paduka papa penebaning sukaliwa ingkang katemben rawuh kawula nuwun-nuwun papa. Oh, somolare somorate mret gantel buntute iki sandeng-endeng cilik mulai dicuplak dadi memala nggih. Nggih anak Prabu. Mboten wonten sapara-para. Tedhahipun ingkang bopeng saka Pancen namung kula ngaturaken salam taklim nggih kunjuk. Wonten samaduka ingkang anak Prabu ing Astina kawula non nggih. Nggih. Sampun tampi dawa sami-sami taklim saking paduka Bapa Prabaning Sukaliwa mboten langkung. Kula aturi prayogi agen-agen paduka lenggan pupuh. Nggih sampun boten kirang prayogi nggih. Pun mangke Kakang Narmati ngawonggo dereng sawetawis dangu sareng paduka ngaturaken perbagi wana krami matawantu kunjuk ngersa paduka Kakang Narmati ngawonggo Kakang Narmati. Nggih ya samiyaji. Kadar kata do kali ngomurdo sepana krami paduka ing kerepentah. Dumateng neraka paring ngawonggo namung kosok wangsulipun salam taklim kula kemawon kunjuk. Wonten samaduka Yai Samiyaji ing Astina ngawuh-nuwun Yai. Nggih. Katampi dawa sami-sami Kakang Narpati ngawonggo boten langkung. Kula aturi prayogi agen-agen paduka lelenggan. Nggih sampun boten kirang prayogi Yai. Paman sengkuni prayoga lelungguhmu paman. Nggih nggih sampun boten kirang prayogi. Napa ingkang paman ngaturaken pangabekti kunjuk mawanten-wanten wonten sandhap padha paduking yang sinuwun. Ya tak tampa sawise sadulu iki pamuji kowe patu Prabu marang jeneng sira paman sengkuni nggih. Kapundhi dawa sami-sami nggih anak Prabu. Yayi Kartoparma prayoga lungguhmu Yayi. Nggih. Kok Prabu sampun boten kirang prayogi. Namung ri paduka ngaturaken pangabekti kunjuk ya tak tampa tiba sepadha-padha. Wangsul pateng paduka Bapa Prabaning Sukalima Bapa ing rikelenggan menika kula ngawontenaken paswakan agung menapa paduka Bapa Prabaning Sukalima sampun mangertos menggah menapa ingkang dados wikatos ing karya Bapa dene paduka Ula wiji kelarawah ketus tinggil miwah sanggaring para ngedang kadian suprapahipun pateng para adya bala Bapa Penemban Sukalima. Niki Anak Prabu ingkang Bapa saka Panca dene mangertos menapa ingkang dados wikatos ing karya dene paduka ingkang Anak Prabu ngrikelenggan menika ngawontenaken paswakan agung pramila monggo nggih. Kula aturi njara talinganipun ingkang Bapa saka Panca ingkang Bapa namung ngelungeken jangga nilakan karna nggih sarating pandam sumulu hamadangi jroning pasareyan oh
ngenani wadono remu-remu kali ngang rangan Sangkyah manangkung sumungkem guling sang kakung repo alon wuwu sira Bapa padepan dureng ing dinten mangke kula ngawontenaken pasyakan agung ingkang karembak boten wonten sanes kejawi namung panangising yoga kula pun Lesmana Mandra Kumara bapa ing dinten menika Lesmana Mandra Kumara nggadahi panyuwun rinten dalu tansah tawang-tawang tangis bapa. Lho niki nggih anak Prabu, menawi ingkang bapa badhe nyuwun prisa dhumateng Paduka. Menapa ingkang dados panyuwunipun? Puluran kula pun Lesmana Mandra Kumara nggih. Ingkang dados panyuwunipun boten wonten sanes kejawi namung inggih menika kepengin mengku salah setunggaling wanudya bapa. Ing dinten mangke yoga kula pun Lesmana Mandra Kumara sampun kepengin amengku salah setunggaling wanudya.